Nggih apa mau? Greget-gregeti tanganku. Nggih, kula tampi. Ning sesasi setengah dadi lho. Nggih. Nun sewu aku sing lantarne ra ketang 10 ra kok kei man. Oh nggih kok nggih. Monggo. Ngono. Aku 10 kowe 40 ikhlas lho ya. Ikhlas. Lahir dalam kubur ya, lahir batin dari putur. Lahir batin lho ya, tenanan le bangun ning kepatihan lho. Endi Plaza Rejo, Plaza Jenar. Lah ya rono armene persen karo kowe. Aku nampa 500 juta sirku sing 100 tak nehne kowe ngono lho. Ngene jeneng adil. Ora butuh dhuwit. Kowe ngerti apa ora? Ora ngerti rong kok critani kok. Wis ta. Kowe mungkur nganti dina iki angger Duryudana nesu. Luwe ya ora. Nesu perkarane ngopo? Kowe ngapusi karo wong Ngastina. Dasare kowe mboyong Bathari Sri kok sowanake ana ing kraton Ngastina nalika mau. Betul. Ning ya gene nganti ripalungguhane iki kok Ngastina ora ana tandha-tandha bumine subur, ora ana tandha-tandha bumine loh jinawi, wong nandur apa wae mesti gagar-wigar, ora ana sing bisa panen. Tegese kowe ngapusi. Sik, kok sik, alon dhisik. Kok kowe nutuh aku kaya ngono iki karepmu piye? Sak bungkurku Dewi Sri kok papanake ana ngendi? Ya men mulya, men wibawa, men krasan, Bathari Sri tak lenggahake ana ing Kedaton utawa Taman Sari kadilengleng, men mulya wibawa ning kono. Nah, kesalamu ning kene iki. Sri ki alergi lek ning ruang AC alergi. Ora gelem dinggonke papan-papan mewah ora gelem dak kok. Malah ora iso turu. Lek ning gamelan malah pinter turu. Ose ta. Kowe malah tekan dindi karepmu piye Bathari Sri. Lah iya kandha. Ngene aku tak takon. Sing jenenge Loh Jinawi, subur ki sing subur ngendi? Ya bumine. Bumi perkotaan apa bumi persawahan? Ya kudune ning nggon sawah. Lah Sri malah kok dekek ning kraton iku kudune ning sawah, men jaga bumi sing ditanduri karo para among tani kuwi men dadine apik, malah dikek kraton iki piye? Kudune Sri ki ning sawah ora ning kraton kowe kek. Dadi aku sing kleru. Kleru tur banget. Kok iso dikek kraton iki lho. Men iso murakapi tumrape bumi ya dikek ning sawah. Lah lek nganti engko Sri kepanasan terus piye ning tengah sawah. Lho, mula kuwi diasake masyaallah. Kowe ora tau nonton para Pandhawa ing Amarta to? Ning tengah sawah diasakne pendhuwapa ukir. Nggih apa? Lho, nggih papan palenggane Sang Bathari Sri ngono. Lek kowe pengen ya negaramu Ngastina kuwi nggang subur makmur, Dewi Sri dilenggahno ning tengah sawah, sawah ngendi wae kena sing baku cedhak karo among tani. Dibangunke pendopo utawa omah pari. Jenenge apike omah pari apa? Jenengno Intan Pari ngono ya. Yen ngono aku tak merintahke para undagi. Undagi apa? Tukang bangunan, men bangun pendopo ana tengahe sawah. Ora gampang lho. Mulai nganti bangun kleru sering minggat neh lho engko. Lah piye? Sing ngerti aten-atene wong Amarta dan Bagong adalah salah satu warga negara Amarta. Ora kok njur aku ki nawake ora. Aku ki duwe pemborong arsitek duwe. Lah upama aku njaluk tulung karo kowe, duwike tak wenene kowe nggih mbangun pendopo tengah sawah, kira-kira kowe gelem apa ora? Gini yo. Aku pokoke nulung isine, nulung karo wong isine aku.
Waten longgar waten sela tak tulungi wis to. Poso ora nek gawan wis to, tinimbang gamelane juragane do elek tak cete wis to. Tidak dipungut biaya wis nabuh aku dhewe ngono. Heeh. Nek gamelan slering apa kenong slering aja kuwatir. Kok larat. Tak pecahe pisan. Dapur. Aku kena ya njaluk tulung. Ngono ki tentrem lo jinawi, kawulane do mesem guyu, ngono aku melu marem ngono lho. Sing jenenge wong lak niate ngibadah, ya to. Ning donya nyapa to? Ya to, ya to, ya to. Mau ngantri ngenteni timbalane Gusti ngamuk suci, timbalan sewanci-wanci aja nganti nguciwani. Lek aku akeh sedekah tetulung marang wong Astina, insyaallah sok ganjar aku ya tak tampa ning kasuwargan ngono. Kira-kira nggih mbangun pendopo tengah sawah ngentekke dhuwit pira? Ya sekitar 1 M lah kuwi. Kuwi jati utuh kabeh ora nek apane kruwinge ora nek kayu Kalimantan ora nek utuh jati. Mergo Dewi Sri ora gelem lek ora jati ngono. Ngono. Iki lho dipaido karo sing mirsani aja goblok-goblok kowe iki ora. Iya, ngono kuwi perlu nggih tanda jadi utawa pangiket ngono. Wis to sakene dhuwit ngono. Pira? Sak M. Ora iso kurang. Lho, liyane karo wong Astina iki 2 M lho biasane ngene iki. Mergo karo kowe aku ngrasa aku dulur. Sak M ora apa-apa, wis to. Kowe gelem, ora gelem ya ora masalah lho. Aku padha utuhe. Nun sewu, gawe aku ya aja akeh iki. Nun sewu. Nun pamit ya. Dadah ngono. Ora mak gandoli piye to? Lah aku sik mikir aku gandalan aja ora mak gandoli. Iki anggawa dhuwit 700 sik ya. Engko yen dadi anggenmu mbangun genepane engko sing 300. Nyapa akeh men lho. Ora ya iki men kowe saya sregep saya semangat lan menyala anggenmu nyambut gawe. Ah ya ngono, ya tak tampa ikhlas lahir batin to. Ikhlas. Sing baku kira-kira butuh pirang dina? Hah? Butuh pirang dina rampungi anggenmu mbangun pendopo tengah sawah. Ora suwe pol-pole ya 2 sasi wis rampung. Ketok malah turah ora nganti sasi setengah ketok wis rampung kok kowe. Rampung kowe. Jati ngabeh ora ana liyane jati. Sampuri nangka lamtara aja takon. Ora ana. Lamtara ki ora ana. Kejaba ki rancakan lamtara akeh ngono kuwi. Kuwi gaya regong ki lamtara kuwi. Gilani. Ya ben penting lak laris. Lah. Hubungane apa? Laris lagi iki gleleng. Lah tak golek tukang-tukang bangunan ngono karo instrukture. Sing apa to? Kuwi lho sing gambar-gambar. Dudu instruktur kuwi ngawur ora. Kondektur. Oh, cilok kowe ora. Wis pokoke sing tukang gambar ngono ben digambarke. Wis tak jamin sasi setengah rampung engko Mbok Sri pindah ning tengah sawah. Wis tak jamin. Dengan mahrifah loh Cinawi Kerto lan Raharjo tak gendang dudung dung. Dadah. Sing ikhlas. Iya. Sasi setengah. Engko calone lagi jembar parkirane ombo, kanca-kanca lek parkir ora bingung ngono. Ngono ya. Dah. Janji sasi setengah ora rampung tak tugel gulumu tenan dagang setan. Warahmatullahi wabarakatuh. Ki Bagong. Heeh. Lagi apa man iki mau man? Nganggur. Loh, ora ana gawean to man? Mboten enten ngenten sepi. Lho adate bangun kono, bangun kene, bangun kono, bangun kene. Mosok wong awakmu iki pemborong kondang sing jenenge Giman lho. CV Giman Suramuki. Parandene kok iso leren. Kirangan saniki sak rampungipun pandemi niku kathah tiyang ingkang semunipun mboten gadah dhuwit. Kula nganggur mbok nyuwun pedamelan ngono. Tenan man. Iya. Lah ngono wis ngene ae. Ngestina iki arep mbangun. Napa?
papan palenggane Bathari Sri ing tengah sawah. Oh, bangun pendopo. Ora mung gubuk kok cilik. Mas, kowe ngerti to Dewi Sri saiki pola hidup sederhana, ngerti ta? Pola hidup sederhana, aja nganti mewah-mewah ngono kuwi. Ya mari mblerengi kancane kuyokan. Ora entuk mewah kudu sederhana, wong rumah makan sederhana lagi ya. Ngestina. Kaya sing maringi negara Ngestina. Duwite ageng. Sing ngomong sapa? Kono pelit gur ngetokne dhuwit 50 juta ngono. Nggih bangun wae. Heeh. Lah gandeng aku mesakne karo Ngestina terus mesake karo kowe ra ndek gawean. Upamane kok bangune gubuk ukurane 3 meter persegi no piye? Alisang. Kedah Jati. Ora usah kruwing apa lantara ora apa-apa. Sing penting pliture dikandeli lho ya. Pliture dikandeli ngono. Ben dikira Jati Wasesa ngono. Niku Wahyu. Lah ya meneh entuk Wahyu ngono. Ya. Iki tak lunasi pisan 50 juta. Saka ngene wong Ngestina bendara sekretaris yo 50 juta ngene iki. Aku wong apa nang ora tau mbati ngene. Nggih apa mo? Greget-greget di tanganku. Nggih, kula tampi. Ning sesasi setengah dadi lho. Nggih. Nun sewu aku sing lantarne ra ketang 10 ora kok kei man. Oh nggih kok nggih. Monggo. Ngono. Aku 10 kowe 40 ikhlas lho ya. Ikhlas. Lahir dalam kubur ya, Lahir batin dari kubur. lahir batin lho ya. Tenanan le bangun 3 meter persegi ya sing apik nang tengah sawah. Engko nggih palenggane Sang Bathari Sri. Nggih. Aku mangene sasi setengah syukur lek iso rampung. Lah gubuk mosok 3 minggu ra rampung to, Man. Nggih, menawi 3 minggu kula sagak namung gubuk ya, Mon. Lah, tegese kuwi dhuwite kakean balik nang 10 nah lek ngono. Gur gubuk mosok 40 lho. Lah ampun dadi. Lah ngono karo sapa? Engko tak golekne proyek nah iki Ngalengka ya arep mbangun Ngalengka iki. Sinten? Dasamuka. Lho Dasamuka wis mati. Oh iya. Apusi lali sejarah piye jejer ora. Nggo 10, Mang. Lah iya wong gubukne sing apik lho ya. Diplitur sing kuandel ngono ya. Nggih. 3 minggu kudu dadi. Nggih. Tenan ya? Nggih. Wis tak tinggal. Mangsa bara muga-muga barokah. Nggih. Ngono. Wis ya. Lancar rezekimu. Nggih. Syukur bagus saya. Aku wis pirang-pirang sasi ora nyambut gawe. Parandene ana rejeki saka pangeran lantaran iki Bagong. Dhuwit 30 kira sithik. Pol-pole yen tak nggih mbangun mung entekke dhuwit 15. Sing 15 nggo kanggo uripku dhewe. Sik ups. Mbak enteke 15 tok to, Mbak. Kok jenengan kok liwat pawon? Lah kuwi ngubengi pawonmu. Kowe lek nyambek gawe sing jujur ngono lho. Lah pancen nek 15 ya 15 ngono lho. Aku wegah lek carane ngono kuwi menghilangkan kepercayaan anu Superman, Konsumen. Lah iya. Menghilangkan kepercayaan ngono lek 15 ya 15 ngono kuwi aja mbati akeh-akeh, mbati anti separo dhewe ngono lho. Lah apa tak laporke wong Ngestina kena PKK? KPK. Lah iya. KPK kowe engko tak laporke tenan. Ngirian. Ngeten niku lak bati 15 nyuntul ngampun dipun laporaken. Nyapa? Tak laporke. Ampun. Kula 7,5 jenengan 7,5 ngoten. Kowe nyogok kowe padha lanange nyogok wineng lho. Lambene. Mung kosong lho. Estu niki 7,5 ning nyun sewu. Ampun sanjang sinten-sinten kula nembe karo pedamelan paradene malah kados mekaten kawontenanipun. Ono apa to? Kowe rasa. Ya wis tak tampane 7,5. Iki karepmu lho ya lek dosa nyangga kowe lho ya. Ya ngono lho ya, Dak. Nggih. Nampakku nulungi kowe ora kok njur gok sinagok ngene ora ning aku nulungi kowe. Kowe lagi merangkak lho entuk gawean mbati semono ora. Nggih. Dados kula nampi pinten iki wau 22,5. Iya cek bati to kuwi. Bae tak golekne proyekne aja kuwatir. Watone kuwi jujur. Wong nyambut gawe kuncine jujur ngono. Kaya aku lho, kapan aku jujur? Kapan aku ngapus iki?
Kleru omong aku melane. Matur nuwun nggih Ki Bagong. Inti sarinipun piyayi bersih dukuh utawi bersih dusun iki sami kalian syukuran Mas Gareng. Masak, Truk. Nggih. Mongko sampun cetha ngeglokur ing kono bakal ditambah nikmate karo Gusti Allah. Ana wong sing rumangsa wis syukur nanging urung ditambah nikmate niku sok-sok nggih enten. Nah, akeh-akehe merga wong niku nggantungake kanikmatan karo amale. Rumangsaku kaya wis ngucap alhamdulillah, aku ya wis salat 5 wektu, aku ya wis tahajud rutin. Ning kok ora iso sugih sebabe apa? Jare pengirane maha murah, maha wasih. Sok-sok ngresula ngoten niku. Heeh, terus Mongko kualitas ngibadah sing apik kuwi kudu ikhlas lillah ta'ala sing tegese ya tanpa tendensi apapun anggene nidake manembah lan ngibadah tegese sepi ing pamrih rame ing gawe. Nah, carane syukur sing bener niku nenggih kanthi cara menyalurkan nikmat untuk menuju ke Gusti Allah. Upamane melu pengajian utawa rampung anggene sekolah lulus, akhire ngerti karo bener luput, ngerti karo halal haram, paham karo ilmu maneka warna, terus dadi wong pinter. Nah, nikmat sing wis kok tampa mau, bab kepinteran mau salurna, aturna kanggo ketaatan kita kepada Tuhan. Lho niku. Upamane kowe usaha buka toko ngoten niku, terus tokomu laris, rezekimu lancar, carane nyukuri bandamu sak perangan sisihna kanggo sedekah, kanggo santunan anak yatim, kanggo melu mbangun papan ibadah sing inti sarine bandamu sisihna kanggo ketaatan kita kepada Gusti Allah lan bisa bermanfaat untuk semua umat. Lho ngoten niku. Ngono. Lah upamane, Truk. Upamane ana sing protes, aku iki blas ra bondo, ora duwe apa-apa, ora gablek apa-apa. Aku ya wong melarat, duweku ya mung awak tok. Ngene kok kon syukur, carane syukur piye? Lho, duwe awak sing sehat niku sing kudu disyukuri. Awak sehat niku larang regane. Carane pripun? Yen pinaringan awak sehat, awakmu gunakno kanggo mbebantu, upamane dadi takmir masjid, upamane ana pembangunan musala, awakmu gunakno dadi tukang, mbok dadi apa laden, ngono kuwi sing bisa murakapi piguna tumrape bebrayan agung. Ngoten niku. Aja mung ngresah ngresula, saya-saya nadyan ora bondo, ora pangkat, ora derajat, ora duwe sawah, nek diparingi awak sehat, niku larang regane. Ukurane wong mulya, ukurane wong sugih, ukurane wong marem, ukurane wong tentrem niku dudu bondo donya, derajat, pangkat, sawah, ombo, tegal, jembar, ning diparingi awak sing sehat. Gunane apa? Bandamu sundul langit, bandamu pirang-pirang, tumpakmu roda papat akeh, pangkatmu dhuwur, lek awakmu ora tau sehat. Ya kuwi. Ngantuk ae ngono iki wis piye ngono. Lho. Kok ngantuk ya aja dipaido Mas Gareng. Niku ya nikmat. Jajal bayangno, upamane wong sak donya iki ora iso ngantuk, mending do repot bingung. Wah, aku sesuk kudu ngantor, kudu ning sekolah liyane ora ngantuk, kudune biasa ning terop ning ngantuk ora ngantuk piye, malah bingung niku mangke. Ngantuk niku ya nikmati Allah, turu niku ya nikmati Allah. Jajal, wong kok ora iso turu, mindah kaya apa rasane? Kapan awak pikiran iso leren? Mula turu niku penting. Kula niku yen ngerti wong turu niku malah meri, piyayi turu tek pintere kaya ngono. Bar mangku lodong ketemil-ketemil kok iso turu niku kula gumun. Kula pengin ngoten niku malah. Mergo wong turu nggih nglerekke pikiran karo nglerekke awak. Ngantuk niku ya nikmat, turu niku ya nikmat. Tangi saka turu niku ya penting ya nikmat niku.
Wis, ngaku dadi wong sugih. Yen sampeyan turu ora iso nglilir, aja arep-arepen iso urip. Nadyan to sawahmu jembar, kok tanduri pari ijo royo-royo, ning yen ra iso panen, parimu ra iso nglilir, ora bakal kowe entuk rejeki. Wis, ngaku bojomu ayune kaya Luna Maya, lek nggen kene ra iso nglilir. Penting nglilir iki penting. Ayo. Nyatane anggere aku ora iso nglilir Mbak Yumu malah dislentiki. Lah nggih niku. Mula nglilir niku penting, turu niku penting, ngantuk niku penting, ngoten niku. Aku arep sedekah do butuh dhuwit ora? Nyatro iki, Mang Yuto tampanana. Dhuwit apa? Wis ta ditampani, kelar batin tamani. Lho, kok nyolong pethek Wis ta, jenenge rejeki sangan paran wis ditampa. Bareng nyo aku karo kowe ikhlas nyo iki 7 yuta. Tak tampa no. Matur nuwun piye kowe diutang aku 8,5 ya. Sik kurang kowe 1.500 karo aku. Eling to kowe. Sik sesuk ya Senin. Jar kuwi sedekah malah nyaur utang ora. Bagong entuk dhuwit konti. Parkiran paling. Parkir Kowe dah montor pirang-pirang ben bengi kok. Sewengi ana 10.000 ping 3 bengi ini 30. Ngoten. Nggih. Engko Mas Gareng ngaturake panglipur sawetawis. Coba kaya apa ya awane kepenak temenanan. Nadyan to kondange tawang mangwi adem ning iki sedengan ki pas ya ora kademen ya ora kesumuken ya, Truk. Nggih. Mapan wonten ing Pandhian Karanglo. Lho, Tawang Mangu para kyai alim ulama, para sepuh adisepuh, para pepunden tasih kathah ingkang jenak pinarak mirsani, klebet kadang kula sepuh Raka Mas Sulardianto ugi tasih kepareng mangestani dumateng adinipun matur nuwun. Mirsani, Pak. Tesih mirsani lumantar HP streaming, Pak. Oh iya, nggih. Mas Harso ya sik lenggah matur nuwun. Nggih, matur sembah nuwun. Ya ngaturke panglipur luwih dhisik, Truk. Nggih, sing klasik langkung rumiyin Mas Gareng. Kula tak nyuwun pambiyantu kalian Mbak Lia Sundari, tapi Mbak. Nggih. Wit sonten niku sing dereng medal niku jineman. Cobi kangge nyugata dumateng para lenggah. Mumpung niki tengah wengi ndelalah udan grimis, niki yen jineman niku pun pas niku pun trep niku. Arep ngaturke jineman apa? Cobi nyuwun larase pelok kemawon kula tak nyuwun jineman gendro, Mbak. Jineman gendro. Mbak Lia Sundari made in asli saka Ngayogyakarta ya, Truk. Nggih, ning sampun hijrah wonten ing Sragen. Dipun palakrama dening kadang kula anem Ki Dalang Aji Tanda Utama. Mila menawi Mas Aji nika ngasta piyambak ya mesti izin, tur nggih kedah izin. Yen nganti ora izin kula malah sing mboten sekeca. Sok-sok wonten YouTube niku kok Mbak Lia wingi kok wiwit saking Ponorogo nganti tekan Lumajang kok izin niku enten masalah napa? Mboten enten masalah, pancen garwanipun ngasta. Lho niku. Ngono. Nggih, ngoten niku. Monggo Mbak Lia Sundari jineman gendra. Nggih.